mbak, nak bojomu mancing aja tak curigani terus daripada mangku purel gobrak mbak. Tokno nak mancing iya mbak, ngerti aku. Iki apa iki? Gede. Wah, iki viral ya. Gara-gara lawa kok ini tutup kene, penting gede. Sepote masih sepote. Ngono, sepot. Iki Pak Medul kabeh lho letter L wah sak ambane. Sak kapling ya, Mbah. Sak kapling kurang-kurang kapling Mas. Kula maksude Bentengnya molah parip. Benteng. Oke, mancing lagi bosku. Di spot iki istimewa iki. Sepiro? Anang kok ora wani mancing. Dasteran, Bos. Gue sepak kembang-kembang, Bos. Pinter jare. Mas Tresno piye wi Mas Tresno? Ora cetok. Sherlock Mas Sherlock. Gudi-gudi. Cipo, itu apa-apa deh. Korek ku di Mas, Bos. Lah aku punggu korek sampean ora ya ketoke. Lali. Kono kan lho. Ya rono. Tase. Ya. Iki piye iki? Apa nih ta? Syuting. Wes, syuting wes. Ya kira gejaan aku. Yes. Terus. Cedak Kira sih oh. Nih. Terus. Sak gulu. Nggih sampe Eyang jegur.
aku. Iwake babon-babon kok gedine kok ngene ya Allah Gusti. Ono ta. Mula makmu ana wong mancing ta, tokno daripada mangku purel. Ya. Heeh. Ngono. Aku tak ngelem ke Agung dhisik ke yang. Kan Agung ke rasa udut ya yang. Kayak pinggir-pinggir kalem kayak Gung. Aja pinggir, Bu. Nah, kene jalan aku. Eyang. Lewat kene iki cetek yo. Nggih. Ora ketok adoh. Kayak adoh kayak lu. Renang gratis, Gung. Rasa kayak bubu. Kenapa rasa kayak bubu? Babon masih babon. Sajet. Ngono kok do golek spot ra iso. Ya. Heeh. Kene Sherlock. Ebere numplek ngutang. Ya piye? Kageku tak kene iki lho. Tenang, meneng. Masa dia anu ya ora. Masa dia anu ya ora anu ya, Bu. Numplek ngene iki piye, Bu? Mulai Lagi. dapur iki entuk pitung nyari ya. Anu cilik rip angil. Angil.